Halo konco-konco, dadi ning kene aku bakal bahas tentang cerita tresnane Rahwana. Apa sih mbak pikirke yen krungu jeneng Rahwana? Rahwana sing nyulik Sinta, Rahwana si buta penguasa kegelapan, pemalah Rahwana sing duwe watak ala lan sak senenge dhewe. Ning cerita Ramayana, ana cerita cinta segitiga antara Rahwana, Rama, lan Sinta. Sekilas awake dhewe iso nganggep yen Rahwana kuwi Allah amarga nyulik Sinta saka Rama. Tapi ora kabeh sing diduweni Rahwana mung kaelakane. Aja ndelok mung saka sak sisi wae. Konon jarine, sifat Allahne Rahwana iku disebabke hubungan gelap sing dilakokake dening wong tuane, Resi Wisrawa lan Dewi Sukesi. Rahwana, raksasa sing duweni rupa elek. Diceritakake yen ora duweni pesona ning mripate wong liya. Jeneng liyane Dasamuka, sing artine duweni 10 rupa. Duweni uga 20 tangan sing artine sombong lan kekarepane tanpa batas. Rahwana, raja saka Alengka Diraja. Dadi pemimpin Alengka, Rahwana dianggep dadi pemimpin sing sukses lan murah atine. Mula kuwi Alengka tuwuh dadi negara sing makmur. Rahwana, wong kang setya. Ing panguripane, dekne mung tresna ning siji wewadon, Dewi Widawati. Nganti Dewi Widawati seda, Rahwana isih tresna. Diceritakake yen Dewi Widawati nitis ning Dewi Sinta. Sayange, nalika kuwi Dewi Sinta luwih dhisik nikah karo Rama. Amarga Rama menang sayembara manah ing kerajaan Mantili. Ngerti yen tresnane diduweni wong liya, Rahwana ngamuk. Rahwana duweni pilihan, yaiku relakake utawa ngorbanke kabeh sing diduweni Rahwana kanggo ngrebut Sinta saka Rama. Akhire Rahwana mutuske kanggo milih pilihan keloro, lan nyulik Sinta banjur digawa ning Alengka. Ning Alengka Sinta dimulyakake banget. Sethithik wae ora dijamah pomone dilarani. Saben dina Rahwana teka kanggo nyatake tresnane marang Sinta kanthi sopan lan tulus. Nanging saben dina Rahwana uga ngrasakake lara ati nalika krungu penolaane Sinta. Rahwana terus nunggu Sinta supaya bisa nresnani Rahwana kanthi setulus ati. Senajan terus ditolak, sikapé ora pernah berubah lan isa terus nresnani Sinta. Rasake ketulusane Rahwana, atine Sinta mulai kebuka. Senajan Sinta terus nolak kekarepane Rahwana, meneng-meneng Sinta uga mulai tertarik karo Rahwana. Pinuju akhir cerita, Sinta mulai nduweni rasa ning Rahwana. Mbah menawa merga ketulusan tresnane Rahwana sing gawe atine mulai nampa, mbah menawa uga merga rasa kecewane marang Rama sing pirang-pirang taun ora teka-teka nyelametke Sinta. Nalika Sinta ngarepake tekane Rama ora gelem ning Alengka. Rama malah ngutus Anoman kanggo njemput Sinta. Sinta bisa wae lunga nalika kuwi, nanging Sinta ora gelem bali yen utuh Rama sing njemput. Akhir cerita iki pancen Rahwana kudu takluk ning tangane Rama. Nalika pertempuran sing diiwangi dening pasukan Ketut Anoman lan pengkhianatan ajine Kanjeng Rahwana, Gunawan Wibisana. Nanging cerita iki ora langsung rampung bahagia. Nalika Sinta bali ning Rama, bukane disambut kanthi setulus ati, Rama malah ngragukake kesetiaane Sinta. Rama curiga, ojo-ojo Sinta wis dijamah dening Rahwana. Sinta jelaske kanggo cara apa wae, nanging Rama tetep ora percaya marang Sinta. Kanggo ngentokke pengandel Rama, Sinta akhire nglakokake mesatya, upacara kanggo mbuktekake kesuciane. Sinta nyeburke awake ning geni. Yen Sinta isih suci, genine ora bakalan bakal awake Sinta. Nalika Sinta nyeburke awake, sethithik wae Sinta ora kebakar geni. Mbak menawa yen isih ana ning donya, Rahwana bakal nyesel lan duweni akeh pertanyaan. Ngapa iso Sinta luwih milih lanangan sing ora iso percaya dibanding dekne sing tresnani kan tulus lan apa anane.